Assalamualaikum, sugeng sonten. Sugeng pepanggihan malih kalian Puyugi wonten ing pasinaon virtual basa Jawa. Kados pundi paortosipun? Nggih, mugi kula kalian panjenengan sedaya tansah pinaringan kasantosan, karaharjan ugi kawilujengan saking Gusti ingkang murbeng dumadi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Nah, wonten ing pepanggihan kala wingi kita sampun ngrembak ngenani wacan deskriptif. Nah, wonten ing dinten menika kita bakal nyinaoni ngenani aksara Jawa. Oke, langsung kemawon nggih. Oke, aksara Jawa. Pangertene aksara Jawa. Aksara Jawa yaiku salah satunggaling peninggalan kabudayan sing luhur banget. Aksara Jawa bisa diarani aksara Hanacaraka utawa aksara Legena. Aksara Jawa cacahe ana 20. Aksara iki dianggo panulisan naskah-naskah basa Jawa, basa Sanskerta, basa Arab, Bali, Sunda, Madura, Sasak, basa Melayu lan sapiturute. Jadi aksara Jawa itu merupakan salah satu peninggalan kebudayaan yang luhur sekali ya, yang luhur banget. Karena aksara Jawa itu bisa disebut juga sebagai aksara Hanacaraka atau aksara Legena. Nah, aksara Jawa jumlahnya ada 20. Biasanya aksara Jawa ini digunakan untuk menuliskan naskah-naskah bahasa Jawa, Sanskerta atau India, bahasa Arab, Bali, Sunda, Madura, Sasak, bahasa Melayu dan lain sebagainya. Banjur, nah, ing kami pisanan kita bakal ngerembak ngenani aksara Jawa Legena. Oke, aksara Legena. Oke, ana ing kene aksara Legena kuwi diperang dadi 20 ya, 20. Diperang dadi Hanacaraka, Datasawala, Pada Jayanya, Maga Batanga. Nah, sampean kabeh mesti wis ngerti ya, wis mangerteni. Amargi aksara Legena kuwi diajarake, dijelasake ana ing SD. Wiwit SD sampun dijelasake. Hanacaraka, Datasawala, Pada Jayanya, Maga Batanga lan aksara pasangan. Oke, ana pasangan Hanacaraka, Datasawala, Pada Jayanya, Maga Batanga. Oke nggih. Banjur. Tuladhanipun aksara Jawa Legena. Nah, ana ing kene tuladhanipun yaiku katon apik. Katon apik. Katon saka tembung ka lan to. Ka lan to. Nah, ana ing kene ana aksara ka lan to. Nah, amarga to katon kuwi nganggo o dadi diwenehi taling tarung. Dadi kato n ene konsonan, nanging yen ana aksara Latin kuwi konsonan, tetep penulisan ana ing aksara Jawa kuwi nganggo aksara no. Katona. Nah, api ana ing kene amarga n kuwi mati konsonan. Dadi A ana ing kene kuwi kudu pasangan. Lah A ana ing aksara Jawa kuwi sami kalih H. Dadi katona terus A nganggo H pasangane H. Amarga enggak nganggo pasangan H dadi N mati. Katon A. Banjur ana pi apik saka tembung po diwenehi suku. Dadi pi. Apik kae mati malih. Banjur diwenehi aksara ka langsung dipangkon utawa dipateni dadi api, katon api. Oke. Banjur ana mangan nanas. Mangan nanas ana ing kene aksarane kuwi ana ma karo nga. Ma karo ngo. Mango. Manga. Ana aksara ma karo ngo. Nah, ana ing kene n kuwi konsonan utawa mati nggih. N banjur tetep diwenehi aksara no mangana. Lah ana ing kene mangan apa Bu? Mangan nanas. Dadine yen kuwi iki mati konsonan arupa konsonan tetep ditulis aksara Legena asli mangana. Nanging nanas no diwenehi pasangan no. Dadi nanas. Sae tetep so aksara so langsung dipangkon. Dadi ese mati mangan nanas. Oke, katon cetha mangan roti anak kadal bisa sampeyan deleng dhewe nggih. Banjur ingkang kaping pindho, kita bakal ngrembak ngenani sandangan. Ingkang kaping pisanan yaiku ana sandangan swara. Sandangan swara berarti ana ing basa Indonesia kuwi bisa diarani a i u e utawa huruf vokal. Nah, ana ing kene ana 8
ana pepet, ana suku, ana taling lan ana taling tarung. Wulu berarti I. Lah bentuke kuwi cilik ana ing dhuwur, cilik ana ing dhuwur. Tuladhanipun siji saka tembung so lan jo. Nanging yang pengen dadi tembung siji, banjur diwenehi wulu ana ing dhuwure dadi siji. Banjur ana pepet. Pepet kuwi wujud sandangane gedhe ana ing dhuwur. Bunder gedhe ana ing dhuwur. Tuladhanipun saged. Pepet ene nganggo pepet ya. Tuladhanipun saged, tuladhanipun saged saka tembung so lan go. Sa kisah go kuwi. Lah amarga goe diubah dadi ge, sage, banjur diwenehi pepet ana ing dhuwure. Sage. Lah ana ing kene pungkasane kuwi nganggo d. Dadi ditambahi aksara do banjur dipangkon supaya mati. Dadine saged. Oke, banjur ana suku kuwi arane u. Wujud sandangane kuwi melengkung ana ing nisar nggih. Tuladhanipun buku saka tembung bo lan ko banjur diwenehi suku. Dadine wacane buku. Banjur ana taling kuwi nggih mboten taling wujud sandanganipun kaya mangkene. Oke. Tuladhanipun jare. Jare saka tembung jalan ro. Amarga re banjur diwenehi taling ana ing sangarepe ro dadi jare. Banjur ing kaping pungkasan ana taling tarung. Taling tarung kuwi arane o. Wujud sandangane kaya mangkene ya. Tuladhanipun kowe saka tembung ka lan wo. Amarga ko saka tembung ka banjur ditambahi o dadine diwenehi taling tarung. Aksara ko diapit taling tarung dadi ko. Banjur we saka tembung wo diwenehi taling, bener diwenehi taling dadine sadurunge wo diwenehi taling dadi we kowe. Oke nggih. Banjur ana sandangan panyigeking wondo. Ana ing kene dipérang dadi papat, ana wiknyan, layar, cecak lan pangkon. Ingkang kaping pisanan ana wiknyan utawa ha. Wujud sandangane kaya mangkene. Ha mati nggih. Tuladhanipun gajah. Gajah saka tembung go lan jo. Gajah ditambahi ha mati dadine gajah. Layar arane R. Tuladhanipun wujud sandangane ana ing dhuwur ya. Kaya angka 1 nanging miring. Nah, tuladhanipun layar. Layar kuwi saka tembung la lan ya. Amarga ya ditambahi R dadi diwenehi layar dadi layar. Arane cara macane layar. Ana angka 1 miring ana ing dhuwur ya. Banjur ana cecak kuwi eng. Oke, eng. Kaya angka 9 nanging kualik. Oke, ana ing dhuwur nggih. Tuladhanipun ing kuwi saka tembung o. Amarga o saka tembung ho. Amarga ing berarti kuwi nggawe wulu, tambahi wulu ditambahi cecak ben mateni ang dadine wacane ing. Ho ditambahi wulu ditambahi cecak. Banjur ing kaping pungkasan ana pangkon. Lah pangkon kuwi kangge tandha konsonan mati utawa minangka panutuping wondo. Ini jadi digunakan agar ini kalimat yang terakhir itu mati seperti itu ya. Tuladhanipun tangan. Tangan saka tembung to lan ngo. Tanga. Terus n amarga n kuwi mati lan ana ing akhir kalimat dadi tetep aksarane no. Tangana nanging diwenehi pangkon ben noe mati dadi wacane tangan. Oke. Banjur ana sandangan wanjana. Wanjana ana kene ana 3, cakra, keret lan pangkal. Cakra wujud sandangane kaya mangkene ya. Nah, kaya mangkok ana ing nisor. Nah, aksara kuwi ra. Tuladhane putra, griya, mripat.
putra. Dadine saka tembung pu po nanging pu diwenehi suku dadi pu. Tra berarti aksara ta diwenehi cakra dadi tra, putra. Banjur griya saka tembung ga amarga ana ing kene wacane griya berarti tambahi cakra dadi gra. Lah amarga kuwi gri kuwi nggawe i berarti ditambahi wulu dadi gri. Terus diwenehi tembung ya. Banjur ana keret. Keret kuwi arane re. Tuladanipun kretu. Kretu kuwi saka tembung ka banjur diwenehi keret dadi kre. Terus diwenehi aksara ta di amarga kuwi tu kretu dadi diwenehi suku dadi wacane kretu. Banjur ana prakara. Prakara kuwi saka tembung po amarga pre dadi diwenehi keret pre banjur diwenehi ukara ka lan ra prakara. Ing awi pungkasan ana pengkal. Pengkal kuwi saka tembung ya. Kayata kiai saka tembung kya ka kuwi diwenehi ya dadi kya. Terus i kuwi saka tembung ha amarga i vokale i banjur diwenehi wulu dadine i kiai. Banjur ana widya saka tembung wi wa ditambahi wulu dadi wi. Banjur dya ukara da diwenehi ya dadine dya wacane widya. Banjur ana aksara murda. Aksara murda kuwi fungsine kanggo penulisan huruf kapital. Kanggo penghormatan kayata pangkat, jabatan, banjur pawongan sing minulya utawa sing mulya. Oke ya, aksara murda iki sampeyan pahami aksara murda lan pasangane. Kita langsung ngancik wonten ing tuladanipun aksara murda, penulisan aksara murda. Aksara murda kayata Nabi Nuh, nabi kapital N kapital, Nuh N kapital. Dadi na kuwi nganggo aksara murda. Nabi aksara murda, Nuh nganggo aksara murda. Oke, bi saka tembung na aksara murda lan bo amarga bi banjur diwenehi wulu dadi nabi. Nuh saka tembung no aksara murda banjur diwenehi suku wacane nu. Banjur diwenehi wiknyan utawa hamati. Oke ya. Iki berlaku kanggo pau Pangeran Puger lan Gusti Gondokusumo. Dadi P kapital, G lan G kapital. Banjur ana angka Jawa. Angka Jawa ya. Ana ing kene ana angka 1 nganti 9, banjur ana angka 0. Tuladanipun aku turu ing hotel kamar 13. Aku saka tembung a lan k amarga ku diwenehi suku dadine wacane aku. Turu saka tembung to lan ro diwenehi suku karo dadi wacane turu, aku turu. Ing saka tembung ho banjur diwenehi wulu lan cecak. Dadine i banjur mateni eng dadine wacane ing. Aku turu ing hotel saka tembung ho ha banjur diwenehi taling tarung dadi wacane ho. Te saka tembung to diwenehi taling dadi wacane hote. L mati dadi ana ing kene penulisane tetep aksara to ya, aksara lo. Banjur koe kamare kae nganggo pasangan dadi hotel ka. Mar saka tembung ma ditambahi layar dadi wacane mar. Aku turu ing hotel kamar. Banjur diwenehi tandha kaya mangkene. 23. Sampeyan kabeh ndeleng iki 23. Oke ya. Umurku saiki 11 tahun uga kaya mangkene ya, nggih. Tuladanipun nggih. Oke, wonten mriki wonten gladhen utawa latihan soal sampeyan serat wonten buku tulis mangke dikempalake wonten ing Google Classroom nggih. Matur nuwun. Cekap semanten pasinaon wonten ing dinten menika menawi wonten pitakonan bisa langsung hubungi email kula. Mugi-mugi napa kemawon ingkang kita sinaoni wonten ing dinten menika saged migunani tumrap kula kaliyan panjenengan sedaya. Cekap semanten saking kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.